Musik ing rasa ati bisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang parang sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggen malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tresna setya berbagi kaweruh pangerten saha pengalaman laku nindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur, sedaya ajaran ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha ajaran luhur wahyu panca gaib inggih menika numindakaken ngaurip nunggal suci utawi kunci sara kawruh pangerten lan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngaurip ihsan lan khususipun ingkang langkung utama inggih menika berbagi kaweruh pangerten dan pengalaman laku nindakaken panca laku kunci ngaurip mubarok inggih menika ngaurip ingkang penuh keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala. Mugia kepanggihan kita wonten ing injang menika inggih menika sampun manjek edisi 112. Kuku badhe aturaken tema ingkang sami-sami wigati inggih menika ateges kantun kuku berbagi kawruh lan pengertian pengalaman laku praktek-praktek nindakaken sedaya pangerten lan kawruh sampun ingkang sampun kuku wedharaken ing edisi mulai 001 ngantos dumugi 0111 kepengker. Inggih menika tema ing injang menika kuku aturaken kelawan judul Dzikir Sir kagem gayuh Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Dados temaipun ing edisi 112 menika keranten gesang wonten ing alam donya menika kita mboten saged menghindari permasalahan, kita mboten saged menghindari keramaian lan sesrawungan kelawan sedaya makhlukipun Gusti, baik rupi menungsa, hewan, satogala lan bangsa-bangsa gaib. Pramila dzikir sir kangge gayuh Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti menika estu penting lan wigati sanget. Pramila para sutresna mugi-mugi bahasan khusus kali ini menika inggih tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga kupasan edisi khusus kalian tema dzikir sir kagem gayuh Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti menika tetep saged ngetesaken manfaat migunani lan mahani dumateng tumata gesang kita sakeluarga wonten ing alam dunya kanthi jinangkungan hidayatul hidayah, kanthi jinangkungan pangayoman Gusti Allah kelawan ridhonipun tansah semunar dumateng gesang kita sakeluarga. Pramila kados biasanipun monggo kita miwiti tansah ngresapaken sesarengan inggih menika Barokatul Fadilah Fatihah, Barokatul Fadilah Ummul Kutab, Ummul Quran sesarengan supados kelawan fadilahipun Barokatul Fatihah kala wau Allah tansah panggah njejegaken numurunaken hidayatul hidayah dumateng kita sakeluarga lan tansah maringi ridhonipun dumateng sepak terjang tumindak tumanduk kita sakeluarga wonten ing alam donya sehingga tumuntun dening keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Pramila monggo sumangga diwelahi kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah illahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng sedaya para sutresna sekeluarga wonten pundi kemawon tlatah panjenengan, mugi kelawan ngresapaken fadilatul barakatul Fatihah kala wau sesarengan kita tansah pinaringan jinangkungan arupi hidayatul hidayah langsung saking Allah, dan kita tansah kasunaran dening ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga gesang kita sekeluarga wonten ing alam dunya tansah jinangkungan rahmat welas asinipun Gusti ingkang Maha Kuwas inggih menika Allah Subhanahu wa taala tumata sehingga saged pinuju keselamatan ingkang sejati, saged pinuju Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo langsung kita wiwiti kemawon kelawan nata niat kita, jembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supados napa bahasan kita mangke tetep pinaringan lancar lan pinaringan daya hidayatul hidayah saking Allah, sehingga hasilipun saged netesaken manfaat migunani kagem tumata gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, menungsa gesang menika mboten saged nyiwai nebihi sesrawungan kelawan makhluk lintenipun, baik menika makhluk arupi sami-sami menungsanipun, hewan sato galak lan bangsa-bangsa alus. Pramila kagem gelar ngawur wonten ing alam donya menika menungsa kedah kagungan bekal ingkang utama lan saged dipun wasesani kelawan ngasifat sifat gustinipun. Lah sedaya kahanan wonten ing alam donya menika kita mboten saged siwak kelawian tembung sura, dira, jaya, ningrat lan lebur dening pangastuti. Keranten napa? Monggo kita petani. Tembung sura menika ateges sifat pemberani utawi sifat wani kagem sedaya tumindak kebenaran utawi keleresan kebecikan. Nah, sifat sura utawi berani menika kangge nentremaken lan nentremaken awake dhewe maupun liyan menika kedah dilandasi kalian kebenaran ingkang hakiki. Pramila menawi sura menika dipun gandhengaken kalih dira, dira menika ateges kekuatan utawi daya. Daya napa? Daya nindakaken sura utawi nindakaken keberanian kala wau. Menawi sampun kelambaran suranipun kalawan dira dados kekuatan menika sampun padu sempurna. Ada keberanian, ada daya kekuatanipun. Saklajengipun menawi sura dira menika saged dipun selarasaken, kita saged numindakaken manggihi jaya utawi kejayaan utawi puncak kejayaan menika yen nalika lepas saking kendali nurani malah andadekaken kita sombong, congkrak, angkuh lan nilai-nilai moral agama menipun semakin saya diremehaken. Dados kedudut kalian sedaya hawa lan nafsunipun. Pramila sura dira jaya menika kedah dipun gandhengaken kalih jaya ningrat. Ningrat menika ateges bergelimanganipun kenikmatan duniawi, uga saged diwastani menawi gelar kebangsawaan utawa gelar kehormatan duka seorang pejabat, duka seorang penguasa utawa seorang pemimpin ingkang sampun berkecukupan moral, berkecukupan hati nurani, berkecukupan nilai-nilai rohaniyahipun. Pramila sabibaripun saged Suradina dira jaya ningrat, kita saged lebur utawi ngancuraken, musnahaken, nyirnahaken, ngalahake dening pangastuti. Dening menika ateges kelawan
pangastuti menika ateges kasih sayang, kebaikan, manembah ngupadi peparek dumateng Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwaos, Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tembung menika menawi dipun raketaken dados setunggal, unanipun dados Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Artosipun sedaya bentuk-bentuk angkara murka, durjana lan sifat-sifat nafsiyah ingkang saged ngrusak tatanan wonten ing alam donya menika nalika dibiaraken bertakhta boten dipun ringkes kelawan moral nilai-nilai luhur, nilai-nilai Gusti lan nilai-nilai agama pramila saged angrusak tatanan sedaya. Lah menawi Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti menika ateges sampun sedaya bentuk kemungkaran, kedurjanan menika menawi sudah bertakhta di manusia akan sirna utawi lebur utawi hancur utawa mumur kelawan sifat napa, sifat lemah lembut welas asih utawi kasih sayang ingkang didasari kelawan manembah reraket dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Dados Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti menika nalika waqul ja'al haqqa wa jahwaqal batil, ketika kebatilan atau kemungkaran itu sudah datang hak yang hak atau kebenaran inggih menika Suradira, maka Jayaningrat, maka innal batilu kana zahuqan, maka batil atau kemungkaran itu akan hancur lebur. Hancur lebur dening napa? Dening pangastuti, dening kelembutan, dening sifat-sifat kita yang bisa numindakaken sifatipun Gusti utawi dening sifat-sifat kita yang bisa berpeparek dumateng ngarsanipun Allah. Lajeng pertanyaannya dos pundi kita bisa melaku zikir sir kagem Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti menika tumawa mahanani manfaati. Dados pertanyaanipun ngagem dzikir menapa dzikir sir ingkang saged nggayuh Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti menika. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita wigatoni satunggal-setunggal. Dzikir menika macemipun kata, dzikir nafi, dzikir isbat, dzikir ismudat lan dzikir jahar atau dzikir yang dikumpulkan jadi satu sifat asma Allah dados la ilaha illallah. Lah ingkang pundi dzikir yang harus kita pilih? Para sutresna ingkang minulya, monggo senaosa kita sampun mangertosi kahanan yang harus kita tempuh, tapi kita tetap harus mengukur kemampuan diri. Nah, kita menika makhluk utawi menungso ingkang gesang sampun sekian ratus tahun sabibaripun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampun sedo, sehingga kita bukan umat yang kuat poweripun ketakaruhan dumateng Allah, kita memang tipis, dados kita harus ngrayai cita. Jangan milih zikir-zikir yang berat. Saranku go keranten ing edisi 001 ngantos ing edisi 0111 kalau wingi suwantun banyak maneka warna zikir ingkang kuku aturaken. Lah pertanyaane, mana zikir itu yang baik untuk bisa kita lakukan? Yang pertama, kita harus bisa mengukur diri. Jangan daki-daki. Dzikir yang bisa dijalankan intinya harus dzikir yang istiqomah, artinya tiap hari kita bisa sempat melakukan dengan rutin. Ingkang angka kaline kita kedah tetap waktune, ambalane utawa jumlah pengulangane tetap harus sama. Lan ingkang angka 3 nih kita saged numindakaken menika kanthi kelawan jembaripun penggalih ateges napa ikhlas namung ajeng-ajeng ridhone Allah. Lah ketika 3 kahanan kalau sampun panjenengan penuhi, fa insyaallah tinggal milih zikir apapun mangke sirnya saged medal. Lajeng menawi kagem Suradira Jayaningrat
lebur dening pangestuti ingkang badhe kita gayuh kantun kita meningkataken tatanan derajat dzikiripun. Napa niku tatanan derajat dzikir? Dados dzikir menika saged dzikir hanya melalui lisan. Lah menika ateges dzikiripun tiyang belajar memaksakan diri supaya timbul menjadi kebutuhan diri. Ateges menika kita miwiti awalipun dzikir kelawan lisan, dados dzikir yang diucapkan dalam lisan meskipun liri utawi suara yang dipelankan. Lajeng ingkang angka kali ini kita saged dzikir kelawan kalbu kita atau dalam hati kita. Ketika kita melafalkan dzikir, entah unannya apa yang panjenengan pilih, panjenengan kantun milih yang dimantepi menawi saged boten beberataken panjenengan. Dados umpami dzikir Allah kemawon, dzikir ismudat kemawon boten napa-napa. Utawi dzikir jahar komplit la ilaha illallah monggo kersa. Tapi kalau diucapkan dengan kalbu, wiwitannya minimal harus 5-7 hari berturut-turut kita sudah mulai belajar dzikir melalui lisan. Contohnya kalau kita pakai dzikir Allah, saged kita numindakaken kelawan contoh ingkang edisi 030 kali 050 gangsal 058 ditumindakaken 7 hari berturut-turut. Lah itu nanti memaksakan diri untuk membiasakan. Jadi dikirim melawan lisan kemawon latihanipun. Jadi diungalkan dalam lisan, suaranya lirih. Selama 7 hari berturut-turut, waktunya kita istiqomahkan. Rutin tiap hari itu jam berapa, pengulangannya berapa kali. Kagem dimangerteni untuk masalah pengulangan dzikir dalam tarekat menika paling sekedhik 3 kali, paling kathah 125 kali. Selebihnya menika inggih menika namung panjenengan pingin supaya napa kita bisa ya sama seperti kalau kita bekerja. Kemampuan kita bekerja itu harusnya 8 jam. Tetapi nalika ada lemburan, kita tetap numindakaken, nanti kan ada nilai tambah lah. Ateges kalau wau nilai tambah itu yang kita cari, yang akan diberikan oleh Allah. Pramila para sutresna, kagem gayuh dzikir sir Suradira Jaya Ningrat lebur dadi pangastuti menika estunipun sederhana, nanging yang tidak sederhana itu kita memenuhi istiqomahnya, ajekipun jam wekdalipun jam berapa dan pengulangannya berapa kali menawi saged panggas konstan tetep ajek fa insyaallah medal siripun. Para sutresna ingkang minulya monggo kita lajengaken. Menungso menika raganipun dialiri kabel-kabel ingkang merupakan berbentuk syaraf atau urat syaraf utawa kabel syaraf, cacahipun 3 juta pembuluh darah yang terhubung ke dalam tubuh kita. Semuanya akan menuju ke jantung atau jadi pok-pokannya itu dari jantung ke sana. Dan nanti mengalir ke seluruh anggota organ tubuh kita. Jumlah ini pun luar biasa, 35 juta urat syaraf. Lah menika nalika asma Allah diucapaken kelawan lisan, menawi sampun dibiasaaken minimal 7 hari berturut-turut, pramila ada getaran. Jadi ketika lisan kita mengucapkan dzikir dengan penuh meresapkan atau meresapkan maknanya, maka akan urat-urat syaraf yang jumlahnya 35 juta itu ikut bergetar sehingga mengalirkan sir utawi rahasia ke seluruh tubuh juga. Ketika kita melafadzkan dzikir menggunakan lisan, jantung memompa darah dan aliran darah itu bergetar dengan kekuatan sir dari Allah menuju ke semua organ tubuh kita, dan maka itu akan menimbulkan kesehatan dalam konteks jasmani kita dan konteks rohani kita jadi bersih. Menika hakikatipun zikir yang benar-benar menuju kesiriannya. Pramila kagem negesaken babagan kala wau Gusti Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nake ngendika dumateng Abu Dzar,
ingkang unenipun ngaten. Wahai Abu Dar, berzikirlah kepada Allah dengan zikir hamilan utawi zikir homilan. Lah, menapa menika zikir homilan? Abu Dar menika tangget dumateng Rasulullah. Lajeng Nabiullah Muhammad jawab mekaken, wahai Abu Dar, khafi utawi dalam hati utawi lewat kelawan kolbu iku minangka dadi rahasiane estune sing bedakane kenapa para sahabat Kanjeng Nabi yang paling peparek gampang jangkau ketentreman urip lan ketundukan kepatuhan dumateng Allah Subhanahu wa taala tanpa syarat inggih menika ateges manjing makrifat. Dados rahasianipun zikir sir utawi zikir yang bisa menjangkau makrifat lan saged berfungsi suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti kala wau inggih menika ateges zikir yang dilewatkan kolbu atau dikedarkan lewat hati sanubari akan mencapai homilan atau menggetarkan jiwa dan raga secara keseluruhan dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW wonten ing kitab Mizan Al-Hikmah inggih menika halaman 130 gangsal. Dados rahasianipun inggih menika keranten para sahabat pun Kanjeng Nabi khususipun sahabat sekawan saged nyangka zikir sir kala wau ngagem kalbu kala wau keranten estunipun saged ngetaraken jiwa lan ragane kelawan zikir ingkang dilewataken kalbu artosipun diunggahkan dalam hati digetarkan dalam jiwa sehingga 35 juta urat syaraf kala wau ikut bergetar membawa sir atau rahasia-rahasia daya rahasia saking Allah menuju ke seluruh organ tubuh kita, jiwa dan raga kita dados keungkep dening sir daya saking Allah. Lanjung dos pundi kagem numindakaken zikir sir ingkang saged suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti kala wau. Para sutresna ingkang minulya, sumangga diwegatani tata cara kagem kita nggayuh zikir supados saged metu siripun inggih menika ingkang pertama menika kagem belajaraken supaya napa metu kulinane kebiasaane. Tahap pertama menika inggih menika kangge biasaken ngrutinke ben supaya metu kebiasaan kalau wau ben arep mapan turu ben arep wis tangi turu enggal-enggal njekekal ambil air wudu lajeng numindakaken salat sunah 2 rakaat menawi saged salat hajat kemawon. Lah niat kala wau sabira dipun tumindakaken panjenengan tapaki ngagem zikir lisan kemawon rumiyin. Nah tujuan langkah pertama menika kagem napa? Hanya pertama menjangkau kebiasaan. Karena kebiasaan itu harus dipaksakan. Kalau sebelum dipaksakan kita tuh wegah awang-awangen, aras-arasen. Lah, nalika dipaksakan untuk dilakukan 7 hari waktunya sama, pengulangannya sama. Lah, disitulah nanti akan muncul keajaiban. Kita sudah merasakan kerinduan seolah-olah dalam diri kita itu gak enak lek gak zikir. Biasanya ditumindakaken dah. Muncul yang awalnya keterpaksaan, yang kedua tahap kedua akan muncul sebagai kebutuhan. Nah, ini mulai dari semusirnya mulai keluar karena sudah ada kerinduan. Pramila ingkang kaping kalenipun sakbibaripun 7 hari berturut-turut dilakukan sebelum tidur dan setelah tangi turu, enggal-enggal wudu, sholat 2 rakaat, zikir itu tadi. Apa yang kita zikirkan menawi koko nyaranaken yang ringkes yang mudah itu menggunakan Asmaul Haq. Keng menawa Asmaul Haq sederhana mudah dihafal tapi fadilahnya itu ngalah-ngalahi
sirnya kekuatan yang diperoleh oleh orang-orang Kanuragan utawi Jaya Kawijayan menika mboten wonten ukurane. Tikelipun ngalah-ngalahi menika, padahal orang Kanuragan kalau melakukan ilmu itu topo brotonya itu berat. Nah, kita kalau sudah bisa melakukan zikir sir ini, kekuatannya seperti itu. Sekian ribu kali lipat orang yang punya kanuragan. Kalau kita menggunakan asmaul haq, lajeng napa menika uninipun asmaul haq kung sampun naturaken wonten ing edisi video menawi mboten dapat 019. Monggo dipun catet menawi ngaten malih. Uninipun asmaul haq menika wonten 7 dados asmaul Allah husna 99 macam plus sifat wajib kali dosa, sifat mustahil kali dosa, dan sifat jaisipun Allah inggih kali dosa, jadi 60 sifat wajib, sifat mohal dan sifat jais niku 6 sekawan swidak sifat. Lajeng ditambah 99 asmaul haq, asmaul husna 99 dados 150 sekian jumlahipun asmaipun Allah yang harus kita kenal. Menika keringkes dening petung asmaul haq menika. Sedaya fadilah semua asma Allah akan teringkas dalam 7 asmaul haq menika. Dados luar biasanya fadilah asmaul haq menika bertikel-tikel pramila. Lah menika jangankan untuk ukuran orang yang berkanuragan, untuk ukuran kefadilan semua asmaulnya Allah itu yang sekian ratus itu teringkas dalam 7 asmaul haq menika. Ingkang pertama uninipun ya Allahu ya Rabbi. Nah, kedah panjenengan paham maknane panjenengan catet sepindah artosipun ya Allah menika Gusti Allah menika Maha Tuhan Maha Kuwasa utawi Tuhan yang tidak ada tandingannya atau tidak ada diduakannya. Ya Allahu ya Rabbi, artipun Allah menika Tuhan estune pangeran, Tuhan ingkang sejati. Ingkang angka akalinipun uninipun ya Allahu ya Rahman. Ateges Allah menika Tuhan ingkang maha welas. Ingkang angka 3 ya Allahu ya Rahim. Allah menika Tuhan ingkang maha asih. Lajeng ingkang angka 1 ya Allahu ya Ghafur. Allah menika pangeran ingkang maha pangapura. Ingkang angka gangsal ya Allahu ya Malik. Allah menika pangeran ingkang angratoni angrajai wonten jagat raya saisine. Ingkang angka 6 ya Allahu ya Qahar, ateges Gusti Allah menika Tuhan ingkang maha nundukake naklukake. Ingkang kepitune ya Allahu ya Salam, ateges Gusti Allah menika pangeran ingkang maha paring keselamatan. Dados menawi diringkes wonten 7 asmaul haq menika ya Allahu ya Rabbi, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Ghafur, ya Allahu ya Malik, ya Allahu ya Qahar, ya Allahu ya Salam. Dados 7 asmaul haq nika wigatinipun tak terhingga sangat luar biasa dahsyatipun. Pramila kangge njangka Suradina Jaya diningrat lebur dening pangastuti menika ingkang langkung prayogi kita empakaken kelawan dzikir asmaul haq. Lajeng dos pundi cara mengambalipun terserah panjenengan. Kuku aturaken kalau zikir untuk tarekat menika paling titik diulangi sebanyak 3 kali, paling akeh dilakukan sebanyak 125 kali. Lanjut kalau kita punya kemampuan lebih dari itu, ateges kita menika akan mendapatkan nilai tambah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang penting itu lek saiki dina iki 3 menit 4-5 aja iku lak berarti gak konsisten.
istiqomah gak ajeg. Dadi jumlah abrahnya menawi saged panggah padha, waktune padha. Kalau mau tidur kita biasa jam berapa, bangun tidur biasa jam berapa, lakukan. Karena kita supaya tidak membutuhkan waktu banyak-banyak, lakukan minimal 3 kali. Tapi ajeg. Pramila nalika kita sampun nindakaken secara istiqomah kala wau dan sudah melewati 7 hari, hari ke-8 kita sudah harus mulai menggunakan zikir qalbu utawi supaya medal siripun zikir utawi zikir sirri. Dados ingkang tahap ingkang angka sekawan sakbibaripun numindakaken zikir melalui lisan selama 7 hari berturut-turut, sehingga kita sudah tidak merasakan seperti dipaksa, kita seperti ngerasa sudah butuh zikir. Soalnya apa, ngerasa ada perubahan di hati itu bisa tenang, tentram, kekuatan kita tidak takut terhadap apapun, kemudian kita tidak khawatir terhadap apapun, yang kita tenggelamkan diri kita hanya melebur diri dumateng Allah Subhanahu wa taala, kalimunan sedaya sifatipun Gusti. Dados nentremake ugi. Para sutresna ingkang minulya, lajeng menawi kita saged nindakaken dzikir qalbu kala hari ke-8 ngantos sak terusipun, minimal kate turu lan sak marine wungu turu, dados tangi turu kita juga sholat hajat 2 rakaat, sebelum tidur juga 2 rakaat sholat hajat, itu sudah tidak ternilai ibadah kita dan sirnya luar biasa. Karena kita juga melakukannya dengan dzikir sir untuk jangkau suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Supados gesang kita boten wonten alangan ingkang aurat-aurat malih. Lajeng pertanyaanipun, dos pundi sir kala wau saged kajangka dening kita siripun dzikir? Lah, menurut sabdanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patokanipun mekaken, siapa ingin bersenang-senang di taman surga, perbanyaklah mengingat utawi zikir dumateng Allah. Lah menawi menika dipun kurikulumaken dimetodaken dados ingkang kuku aturaken kala wau, 7 hari pertama itu ateges untuk lelatih supaya kebiasaan bisa kita lakukan tanpa bisa merasakan seperti dipaksa. Tapi awalnya 7 hari itu paksakan diri untuk tetap melakukan secara ajeg. Di hari ke-8 kita sudah akan merasakan tidak seperti dipaksa, tapi sudah merasakan nikmatnya dzikir sehingga kita seperti butuh untuk berzikir setiap hari. Lajeng dos pun ditandhaipun sebuah dzikir menika sampai pada sir utawi manjing dumateng hati nurani kita utawi kolbun basiron kita, sehingga kita ketika zikir saged merasakan atau seperti melihat lintasan-lintasan cahaya Allah. Para sutresna ingkang minulya, nalikane pelaku zikir utawi kita ingkang ngempakaken zikir, kita ngerasakan seperti lenyap tersembunyi, hati kita seperti tidak dirasakan apa, jiwa kita sudah tidak merasakan apa-apa. Nah, disitulah tanda-tanda zikir sir itu mulai manjing dumateng kita. Ugi nalika seseorang telah meliputi utawi nenggelamkan dirinya, nenggelamkan jiwa dan raganya ing dalam sujud malam utawi badhe tilem utawi wungu tilem, diawali salat hajat 2 rakaat lan kelawan ninggalaken sedaya hawa lan nafsunipun, ngreksa direksa, pramila lah sejak saat itulah sir-sir zikir akan digetarkan melalui 35 juta urat sarafipun menuju ke seluruh aliran tubuhipun. Lajeng pertanyaan ingkang paling dakik malih, sapa lek ngono sing wis nate ngrasakno dzikir sir kala wau, dzikir sir kala wau utawi siripun dzikir sampun dipun raosaken. Lah menawi pertanyaanipun dipokaken kados kala wau, inggih menika kita saged
paring keterangan untuk mencapai kahanan zikir menika saged medal siripun kados-kadosa kita sudah merasakan terbang masuk ing saklebete awak kita, jiwa kita piyambak kagem menyadarkan panjenengan utawi pelaku zikir menika kondisinipun seperti orang tidak sadar, nanging kita tetap merasakan, ngraosaken kondisi hudur utawi hadiripun kalbu ati kita dumateng ngarsanipun Allah. Artinya ada rasa ketentreman, bahkan puncak-puncak ikun mangke di batok kepala kita akan tergerak sehingga terpusat di saluran saraf mata sehingga toyanipun mripat menika netes mboten kraos. Tapi netesipun toya menika saged nyejukaken ing jiwa raga kita, batin kita, rohani kita. Sehingga ingkang kraos inggih menika titik kosong utawi tentrem lan nentremake. Lah, zikir menika kahanan kala wau menika ingkang sinebut murup-murupe nguncarane siripun zikir. Dan tidak akan pernah redup nantinya kalau kita mengulangnya besoknya dan seterusnya jadi menyatu dalam jiwa dan raga kita. Pramila menawi kita saged numindakaken istiqomah, insyaallah menika akan kajangka. Dados kita boten takon malih sapa sing wis nate ngrasakno zikir sir. Paksakan diri selama 7 hari, terus hari ke-8 mulai menggunakan zikir qalbu, tidak menggunakan lisan lagi. Nanging yang paling penting harus memahami maknahipun zikir yang kita ucapkan. Jadi kuku nyarankan karena maginya sangat besar Asmaul Haq pitu kalau wau panjenengan empakaken. Panjenengan apalaken di luar kepala maknanipun supados napa sirnya itu keluarnya dari kita memahami maknanipun. Pramila tanda-tandanipun zikir sir kalau wau sampun mulai nggayo Suradira jayane ngrat lebur dening pangastuti menika inggih menika bile tiap zikir kita menika sampun disadari kelewat kalbu kita utawi ati kita sampun disagedi mirengaken sedaya para malaikat Allah ingkang njaga jiwa raga kita. Pramila perasaan kita panjenengan ingkang nampu zikir kala wau saged pinuju dumateng tentrem njur langsung yakin ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring selamet lan nugraha. Dados pinujune wonten ngrika malih artosipun kita saged pasaksian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ateges setuhune nggih donya saisine masyarakat iku estune mboten wonten napa-napa namung Allah kang ana inggih menika ingkang paring selamet lan nugraha. Nah, ini akan menyatu dalam jiwa raga kita menjadi suatu maunah utawi seperti mukjizat kalau yang dimiliki Nabi dan Rasul, tapi yang diberikan kepada manusia lumrah inggih menika naminipun maunah. Pramila kesimpulan sementarane pun menawi kita saged berzikir dengan ungkapan kata-kata untuk lelatih membiasakan sehingga saged menghadirkan hati utawi kalbu kita menika sinebut zikir lisan. Ananging menawi dipun tingkataken setelah 7 hari kita lalu zikir lisan, hari ke-8 mulai kita nimandakaken zikir kelawan kalbu ing salebete mana lan ngresapaken maknahipun. Lah menika mulai kehadiran kalbu kita mulai kedudut utawi kelebur dening rasa pangrasa lan angrasakake tentrem utawi kehadiripun siripun Allah dumateng jiwa lan raga kita. Pramila menawi kahanan sampun kajangka, kita tidak akan bisa merasakan siapapun selain hanya Allah, apapun selain hanya Allah. Napa wae hanya selain Allah mboten saged kita rasakan. Sehingga kita sampun ngalami zikir menika zikir kofi artosipun zikir ingkang sir, ingkang penuh rahasia yang hanya diketahui oleh Allah dan yang berzikir bersangkutan yang merasakannya. Dan ing wonten puncak kala wau kita saged njangka Suradira jaya ningrat
bisa kabeh lebur dening pangastuti. Artosipun kemahanipun Allah akan dicipratkan, dikuncuraken dumateng jiwa raga kita. Kita namung hanya bisa merasakan Allah, tidak yang lainnya. Sehingga kita saged hanya ngungilkan meyakin ora ana apa-apa estuna ing alam donya, mung Allah kang ana ingkang paring slamet lan nugraha. Pramila Allah menegasaken ing salebetipun firman-Ipun dalam Quran surat Al-A'raf kali atus gangsal inggih menika artosipun ngaten menawi koko basa Indonesiaken. Dan berzikirlah kepada Tuhanmu dalam hatimu utawi nafsika utawi ing lebete manah kelawan juga ngresapkan maknahipun dengan merendahkan dirimu. Arti kita mengasorkan dengan adabnya dikir itu kita mengasorkan. Nah ini bedanya orang yang laku. Biasanya orang laku itu malah mendulukan akunya, menomorduakan kemahannya Tuhan, sehingga dia berani memaknai dengan manunggal. Nah sesungguhnya kalau kita menomorsatukan, kita menomorduakan zat yang maha zat atau zat yang maha kuwasa, maka kita seperti tidak bisa menjalankan adab. Posisi kita terhadap Allah itu kita hanya makhluk ciptaannya, dan Allah tidak akan berubah. Dia adalah pencipta kita, Tuhan kita, dan kita tidak boleh sepadankan derajat kita sehingga kita muncul, kita manunggal. Lah itu memang ndaki istilahnya enak didengarkan, tetapi sesungguhnya konsekuensi logisnya akan malah menjauhkan diri kita dumateng syirnya zikir itu sendiri. Sehingga kalau kita mempertahankan ngugemi kalau wau, hasil yang akan kita rasakan tetap ya apa piye tok ae koyok, dan itu hakul yakin. Kami lho kuku saged aturaken seperti ing firman Allah ditegaskan kalau dan berzikirlah kepada Tuhanmu dalam menghadirkan hatimu dan juga memahamkan maknanya, serta adablah merendahkan dirimu dan rasa takutmu dengan sebenar-benar rasa takut. Jangan mengeraskan suaramu dalam dzikir, jangan berteriak-teriak, jangan dikeraskan baik di waktu pagi utawi waktu petang. Karena kalau kita sikap yang melalaikan adab dumateng Allah, dumateng penciptanya, itu sama seperti orang yang benar-benar lalai atau orang-orang yang tidak tahu diri. Nah, para sutresna ingkang minulya, menika intinipun zikir supaya sirnya bisa menjangkau Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti menika kita kedah saged angraosaken langkung rumiyin membiasakan kelawan zikir lisan, kemudian kita menggunakan setelah 7 hari, 8 hari dan seterusnya menggunakan zikir qalbu dengan patokan kita tetap harus paham maknanya, kita resapi sampai melafadzkan dalam hati. Nah itu akan majeng dengar sendirinya syir. Tapi kalau kita memahaminya seperti yang kebanyakan orang-orang memahami, kita mandunggal dengan Gusti itu seperti doktrin ortodok, kita akan menjangkaunya itu koyok-koyok, hanya koyok-koyok ya, andai-andai kata saja, dan tidak akan pernah bisa nyampe seperti itu. Karena secara harfiah dat kita berbeda dengan dat Allah, dat Tuhan. Sifat kita sangat berbeda dengan sifat Tuhan. Af'al kita apalagi sangat beda dengan af'al Allah. Asma kita apalagi kita hanya diberikan oleh Allah. Dados untuk pemahaman hakikat asma itu yang memberikan hanya Allah melalui lagu. Bagaimana cara lagu supaya mendapat asma roh? Mangke koko badhe aturaken wonten ing edisi lintunipun. Para sutresna ingkang minulya, dados intinipun, kesimpulanipun, nutrisi kagem gizinipun badan menika inggih menika nutrisi makanan-makanan ingkang penuh gizi. Lajeng nutrisi kagem rohani kita inggih menika nutrisi gizi yang diperoleh dari kualitas zikir yang awalnya dipaksakan dengan zikir lisan, kemudian kita tingkatkan setelah hari ke-8 dan seterusnya menggunakan zikir qalbu, kita resapi maknahipun. Lah menika estune tinggi-tingginya nutrisi gizi untuk kebutuhan rohani kita inggih menika zikir syir yang saged njangka Suradira
jaya ningrat lebur dening pangastuti. Pramila Allah Subhanahu wa taala panti-panti ing firmanipun inggih menika, "Hai wong-wong kang padha iman, ati sira, kalbu sira tentrem nalika sira ngingat dzikir dumateng Allah." Keranten sedaya makhluk ingkang mirengaken sebenaripun inggih estunipun turut berzikir bersama panjenengan. Pramila berzikirlah dengan lisanmu untuk membiasakan melatih, lajeng dengan hatimu dan resapkan maknanya untuk menjangkau sirnya. Kemudian aring aluskan keluar masuknya nafasmu. Sehingga banjur roh utawi jiwamu saged numuju akal kalbumu lan sabibaripun bentuk sir-sir ingkang dianugerahkan saka pangeranmu inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan bile panjenengan utawi kula sedaya berzikir kelawan zikir lisan, kelawan zikir kalbu, zikir sir, pada saatipun nanti inggih sami-sami kepanggih jumbo manjing kados-kados kita menika seperti mati, nanging kita tetap ngraosaken gesang namung angliputi keberadaanipun Allah Subhanahu wa taala boten lintune. Lah menika lho puncak-puncakipun zikir. Pramila para sutresna ingkang minulya, bila kita saged zikir kelawan lisan, zikir saged kelawan kalbu kita, maka yang akan kita jangkau sangat luar biasa. Roh maupun jiwa utawi roh kita akan juga merasakan getaran itu, sehingga maunah Allah itu tumurun dengan kita tidak menyadari. Kita akan mempunyai kelebihan-kelebihan yang tidak dimiliki orang lain tanpa kita sadari. Ingat, tanpa kita sadari. Karena apa? Itu hanya anugerah berupa ridhonya Allah. Karena kita hanya mengajeng-ajeng ridhonya Allah, diberikannya itu tanpa disangka-sangka. Keajaiban itu tanpa disangka-sangka, tidak bisa direncana. Yang bisa kita rencanakan metodenya. 1-7 hari itu menggunakan dzikir lisan untuk membiasakan memaksakan diri, lajeng mulai hari 8 dan seterusnya menggunakan zikir menggunakan qalbi atau hati di dalam hati, plus kita ajeng-ajeng angen-angen maknahipun kelawan resapan tur ngalusaken mlebu metune nafas kala wau. Lah menika sirnya akan badhe dianugerahkan langsung oleh Allah, sehingga akan menjadi maunah atau keistimewaan yang akan diberikan kepada manusia awam seperti kita selain Nabi dan Rasul. Kangge penutup para sutresna, Imam Al-Baqir inggih menika Imam As-Shadiq nate maringipun arahan para malaikat, ngendikanipun Imam Al-Baqir As-Shadiq kala wau, para malaikat menika nyatet amal salehipun seseorang kecuali apa-apa ingkang dimirengake kelawan zikir, kelawan rasa, kelawan atine, maknanipun dipun resapaken. Lah, ketika sampun ngresapaken maknanipun, malah Allah berfirman kados mengaken, "Berzikirlah kepada Tuhan mau di dalam hatimu, maka tidak ada seorang pun yang tahu seberapa besar pahala zikir di dalam hati dari seorang hamba kecuali Allah Ta'ala inggih menika arupi mauna utawi syir inggih menika tahu-tahu kita punya kawastikan suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti, karena kita sudah ajek melafadzkan zikir baik secara lisan selama 7 hari berturut-turut, salajengipun 8 hari dan seterusnya menggunakan zikir kalbu sekaligus diresapkan maknahipun. Nah, itu akan bisa menjangkau sirnya kita, zikir kita akan menjangkau suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Para sutresna ingkang minulya, pramila monggo kita tansah kedah ajeng-ajeng namung ridhonipun Allah nindakaken napa kemawon
pertama kita tetap beradab dengan Allah, punya tata santun dengan Allah. Jangan menganggap bahwa kita tuh sederajat, bisa manunggal dan seterusnya. Nanti kita akan menjangkau capaian kita koyok-koyok wae, tidak lebih. Kuku pastikan tidak akan bisa pernah lebih. Hanya koyok-koyok. Mugi kita sedaya saged dijaga Allah saking rasa kemingsun ingkang berlebihan lan sehingga kita sekeluarga saged numintahaken napa ingkang dipun kersakaken Gusti Allah Subhanahu wa taala dumateng manungsa, sehingga kita tetep dados makhluk ciptaanipun Gusti Allah ingkang dipun pinaringi derajat ingkang kala wau inggih punika derajat keagungan ingkang saged ngraosaken siripun dzikir minuju Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Pramila para sutresna ingkang minulya, wonten ing salebetipun hadis sahih dipun tegasaken wonten 7 golongan tiyang ingkang badhe dipun berikan naungan utawi anugerah saking Allah Ta'ala langsung wonten ing hari kiamat mengke. Inggih menika tiyang jaler ingkang berzikir dumateng Allah dengan menyendiri lalu berlinanglah air matanya. Dados menawi kita saged berzikir nganti kedudut berlinang air mata, mangke di hari kiamat kita akan mendapatkan pengayoman secara khusus. Artosipun akhir gesang kita tumuju pejatipun nyawa pasti akan diarahkan dijamin husnul khotimah. Lajeng ing riwayat lintunipun Rasulullah menegasaken inggih mekaten. 2 mata yang tidak akan tersentuh api neraka inggih menika mata ingkang saged mular utawi nangis keranten takut utawi ajrih dumateng Allah, ugi meripat ingkang melek berjaga di jalan Allah dengan cara berzikir yang bisa menjangkau zikir syir dumateng Allah. Artosipun syir kala wau manjing kerahasiaanipun sehingga ingkang diraosaken boten wonten napa-napa selintune Allah, boten wonten ingkang diraosaken, hanya Allah kang ana paring selamat lan nugraha. Jadi tidak ada apa-apa, hanya Allah lah yang ada yang paring selamat lan nugraha. Dados kesimpulanipun para sutresna, zikir ingkang paling sae inggih menika zikir yang dapat bisa menjaga diri kita utawi seseorang saged tenang, tentrem, tentremaken numbuh rasa takut dumateng Allah, tidak kemingsut lan saged beradab antara memahami jati diri mung sebagai hamba utawi ciptaanipun Allah. Pangeran menika tidak bisa diganggu gugat. Adab itu harus kita jaga bahwa Allah adalah Tuhan yang Maha Kuasa, pencipta langit seisinya, pencipta manusia dan semua makhluk lainnya. Dan itu harus kita jaga, jangan menomorsatukan aku kemingsunnya, tetapi tetaplah nomorsatukan Allah itu sebagai Tuhan satu-satunya yang berwenang untuk menyendang gelar Maha. Para sutresna kamulya pramila, kesimpulan sedaya ingkang kuku aturaken kala wau, nalika kita pengin zikir sir kita saged njangka Suradira Jayaningrat supaya bisa lebur dening pangastuti, kita lakukanlah zikir sir kala wau ingkang tahap-tahapipun 7 hari kita melakukan zikir secara lisan. Kuku sarangan unanipun menggunakan asmaul hakim mawon. Lajeng hari ke-8 dan seterusnya kita lakukan menggunakan zikir sir utawi zikir kolbu dalam hati, dan tetap kita rasakan maknanya supaya kita getarkan dalam jiwa kita sehingga kita saged menjangkau zikir sir Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Pramila para sutresna, ingkang kesimpulanipun panjenengan lakukan zikir ini mulai sekarang.
7 hari pertama itu untuk ngelatih pramila panjenengan saged damel lisan diunekno. Dados apa sing dadekno unen menawi kuku sarankan asmaul haq kalau wau mawon. Mangke luar biasa. Nah, kalau asmaul haq sudah terbiasa menyatu dalam diri kita secara otomatis manjing, entah nanti bulan keberapa panjenengan tingkataken kan dzikrul ponco laku kunci ngurip mubarak. Nah, itu akan menjadi semangat dahsyat luar biasanya. Nah, untuk menjalankan kalau 7 hari pertama itu melatih untuk membiasakan tepat waktu, tepat hitungane. Kalau suku nyarankan 3 kali saja, karena itu minimal dzikir yang diperbolehkan dalam thariqah itu minimal 3 kali, maksimal 1,5 kali. Kelantan apa? Kalau kita langsung terbiasa banyak, seumpamanya lagi enggak enak badan, makin boten saged nimindakaken malih. Menawi 3 kali kan pira wene wek pinter luwih lho. Diajekno. Setelah hari ke-8 kita mulai jangkaunya tidak menggunakan lisan lagi tapi dalam hati, tapi tetap daya rasa kita ngresapaken angen-angen maknahipun. Supados napa geteripun saged mencorong geter kalbu kita. Lah, ini yang akan menimbulkan ndelundunge banyu meripat. Kalau kita sudah memahami maknanya, kita getarkan di hati dzikirnya akan nguncoro seperti itu sehingga keluar sirnya pun saged mahnani suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Pramila para sutresna, mugi kuku ingkang aturaken edisi dzikir sir kagem gayo suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti menika mugi saged katindakaken dinten kita sedaya dados lampah ingkang ajeg istiqomah lan saged numuju medalaken sir daya siripun dzikir numuju suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti lan saged mahanani dumateng lumata gesang kita sakeluarga wonten ing alam donya sehingga kita saged namung ngraosaken gesang menika estune boten wonten napa-napa amung Gusti Allah ingkang ana paring slamet lan nugraha. Pramila kirang langkung kuku nyunggung pangsami. Matur nuwun sanget wigatosipun. Wabillahi taufik wal hidayah wabiridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten ing edisi 0113 salajengipun. Matur nuwun.